Matur nuwun. Dipun pinangkani aja lamis ya, Nduk. Iya, Mak. Iki mau panjenengane Mas Supri. Ha iya. Iki ya penyanyi campursari kang lenggah ana Jakarta kono, Nduk. Iya, Mak. Kuwi grupe jenenge Gandem Marem. Oh iya. Suarane ya apik. Cakepane ya ora lali. Ha iya. Ya prek. Wis gedhuwuren kok terus niki nek ditenggel napa-napa niku nek urusane dereng genah nggih nyuwun pangapunten. Pancing nggih kula niku nek durung kantenan napa-napane sok etok-etok nglali ngoten mawon nggih. Ning ya ora apa-apa kok Mas ngono wong karang garapane dhewe-dhewe to. Ha nggih niki saking dene nggih pikiran kula nggih rada ruwet. Padha. Kula nggih sok ruwet. Mulane aja so gampang janji wong nangis. Wong manis so nangis. Suarane apik jenenge Mas Supri. Ya to, Nduk. Ha iya, Mak. Luwe-luwe yen nyuwarani sing wedok tenan kekejer tenan. Iya. Saiki ngene, Nduk. Iki ana panyunan. Oh iya. Bawa caping gunung kagem Kadus Gude Setunggal Bapak Kadus Gude Setunggal kalih Kang angka loro Bapak Sosial, Bapak RT RW lan masyarakat Gude siji loro saking Bapak Marno. Oh kang kagungan kersa, Nduk. Ha iya. Oh, ki panjenengan ki Raka Mas Marno. Ha iya. Marmo. Maremno jare. Slendrone, Mas. Dibalik ning slendro. Nino nano. Waduh, yen kanggoku kok tanggung. Njur sing bawa sapa, Nduk? Iki coba. Coba. Bawa Mas Supri. Niki nyuwun pun jenglengaken. Oh, nggih. Niki khusus penyuwunan Saibul Hajat. Nggih. Kanca wingking siap. Saben bengi nyawang Niki ya ketok gayeng temenan. Iya. yen memajang mung karo janur kuning kembang wae waton gono Pacitan sarwi Polah munduk rik-rikan. Panas udan
panas udan udan panas saling-aling caping gunung nadyan wadon sarwa zaman berjuang jur kelingan anak lanang piye tak openi ning saiki ana ngendi jarene mana jarene keturutan sing dikadang piye nate janji ning saiki opo jadongi sego jagung talange kantung yen pandong tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora gone padha lor
Iki mau caping gunung to? Ha iya. Mimik, Nduk. Ha iya. Iki wis bisa minangkani. Oh, iki ya caping gunung meneh. Aduh. Dine meneh kok melu rebutan lek kula ndelok meneh siji rebutan lho kan. Nek meneh Masa saya ini wis arep pindho caping gunung. Caping gunung kayak galok kuwi ngopo pamane? Ane sing njaluk iya iya wae, sing ngangkati kuwi kok. Ha iya, Mak. Masa saya mene kok caping gunung pindho. Udan iki lho apa marahe? Yo canggih badhe nyuwun lagu caping gunung kagem keluarga Petung Gudi saking kula Ferry Cirebon. Waduh, mongko adoh-adoh kok Cirebon ya. Gur meteri caping gunung ya pra. Monggo yo tindhe yo ora sepele kok, Nduk. Belum Ana ning tak simpen. biasane ber. Nek biasane ber lek Karang tindhe ana rokok Samsu barang sesuk tanggo tambah warung bojoku ngono. jan pahit. Kowe lek Dadi kena nggo kulak murah ado larang iki ngono karang kulake gratisan. Ha iya. jan metu prile nek iki terangane cangek sirek. Karang yo kahanan kok, Duk. Ha iya, Coba lagi buga-buga kang ana Tegal kepanasane taun wingi ya. Udah surut e. Ha iya, iki gandeng ana Mbak Norma karo panjenengane Mas Supri. Coba wis nggarap Dukun Asmara apa urung? Coba. Waduh, urung ana. Sambal kemangi? Urung? Oh iya. Sing Kanoman niku nyuwun apa, Mas? Jambu alas. Oh, jambu alas. Nuwun. Yen dukun Asmara kok urung gak. Piro, Mas? 200 buat ya nyabet gitrokmu kuwi geblak dhewe. Angger nemu bola watu ngene iki sing abot. Ora diangkati dikeroyok, diangkati ya gur semplak lambene tok. Ngerti wong blas ora nginang ya ora Lah, ngerti nggih. gambir ora. Apa-apa nek ora lewat Pak Ratin ora mletik blas. Modar kowe. Walah kok kasar. Kowe ora dikersake. Sekarang yo ketrucut kaduk. Ha iya. Mas kula nuwun Mas napa ten mriki kabar-kabaripun wonten dukun sekti sinten tetamba estu badhe mari kula niki lara merga patah hati. Njur kowe. Mriki. Ora luwes. Ayo rada diluweske. Oh iya. Mriki dik kula suwuke sajak-sajake dik gampang tambane kula niki dukun pancen sekti kondange cukup. Alah ketoke kaya mareh ning jebul pedho tengah-tengah. Ayo ora ngarang ora ana iringane kok. Ha iya ya, Mak. Yen pancen teruske ngono jane ya iso wae babakan asmara masa sepele ngono, Mak. Oh iya. Nyuwun sewu yu Cange. Nggih, pripun? Menika wonten panyuwunan duet Anggi Orong-orong. Cocok niku. Ah niku tembangane anak kula nggih. Ha nggih. Ayo. Mangke kalajeng jambu alas ning nek do mletik. Oh Nah, nggih. iki nek mboten mletik wong niki kanca kabeh nek ora dikowar ya ora metu tenan. Ha nggih. Lah nek Riko Nggih. Tegel modele kene ya kudu Wah, lah tegel. mongko niku nek kalih kula tegelan wong kecilik amor.
Napa melih juragane tepung niku mengidil receh. Angger pethuk ten munggi gendal-gendol gawa ngopo Kang? Ki receh nggo nablek raimu. Nggih diterima-terimake. Nggih kula niku ketrima sajak men ketok kaya juragan, ora ketang ming disampluk gendule. Nggih, monggo Kang Mas. Monggo. Tukang kibote siap. Menapa riyen menika jam 12 dulu. Nggih. Monggo jam 12. Awake dhewe aja kesuwen mengko malah babate ora rampung. Muga-muga awake dhewe nganakake lelagon kanggo bisa nglipur penggalih kadang werda ya kuwi panjenengane Mas Marno. Bisa mahanana ayem-ayem tata titi tentrem njur sak bungkure awake dhewe. Anggone makarya bisa lancar, bisa luwih gampang, ora nemu kurwetan apa-apa. Iya, Mak. Njur saiki ngene, Nduk. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang, waton, rata. Ayo. Mengko yen kesuwen malah nampa duka, ayo saiki sebo, Nduk. Ya ayo tak dereke, Mak. Kuku sing dupaku melun ngening kentil sang ngabeki awengku jagung jajan nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra kang anjog saking wiyadi saking wiyadi Rekala semanten Yang Agung ing Durati Kunduragatun wonten Sri Penganti Mbuya Kersa Kendel wonten ing Brajanala uga Mbuya Kersa Kendel sigra Kersa Kendel wonten ngajenganing Gapura Dana Pratapa lamun Tokat Candra gedhening Gapura Dana Pratapa mesa gunung anakan dhuwuring kulit pucang lawan tirisan nyamating Gapura Dana Pratapa ingkang kaparingan inten bumi gedhene masa kambil katut abone yen to dalu pindharina yen nirna bucorot marang Hyang Pratanggapati ingkang kinara tandha iwen-iwen ing Durwati yen to Sang Makarti Boga yen to dalu menyang papanira dewi-dewi ing kono kanan kiring ing Gapura Dana Pratapa ingkang kaentra-entra ginembaran reca gupala reca sing aran Watu Gupala Gandharwa gedhene yaksa mesak gunung anakan lamun Tokat Candra rekma kawet siung sloka ilat jaga menur ing kono pintuning sira manangkep ingkang kaentra-entra ginambaran marcumbana marcumbane tes kumbang lanang lan kumbang wadon yen to pintu kang ngaki ya bidang sowang-sowangan yen to pintu kan paki ya temantanan nyar kang pinanggihake ing kono sigra nyandhakake bang jejubiran ing sebaran wedi malela sinampar adi bedoyen sirang saking Mandura keningal pating biar pating calorot jeglek ing kori mengolan meneping gereng-gereng kaya buta bisa mulya jati-jati kateman mulya upama to nubra gabrus nyokota kewel sigek kang wonten ing pamujan Yang Agung ing Dwarawati sigra kendel wonten ing Panti Bujana Panti Papan Bujana dedaharan ing kono sinambi kembul dahar amirsan
Sakathing para abdi bedhaya kang wonten salebeting gedhaton boten kathah wicalanipun namung kawan lajur sisih keplok pepindhalan surak kang mangrangin gumer-gumer jroning gedhaton. Saus nyopir purna nggene amirsani utusan salawijining abdi mundhut kukusing Duwana Ratus nyeraken kepraboning Nalindra. Sigra mlebet wonten ing taman keputren pepanggihan kaliyan Sang Yayu Dewi Wara Sembadra ingkang kadharaken nujum saka lima. Katyuping samirana amrekandanya Cakaragadu Tanono kang kuciwa raras katon rumeseping driya Koko Prabu kula ngaturaken sungkem pabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Iya diajeng kendel kenarya tak tampa. Ora lemat puja pangestanipun Kakang tumuli gagi tampanana. Diajeng kula pundi wonten mestaka andadosaken daya kasantosanipun ingkang ngerayi Koko Prabu. Paman Durna semanten ugi kula ngaturaken pabekti paman. Ya Warasembadra. Tak tampa. Ora liwat puja pangestawaku tumuli gagi tampanana ya Warasembadra. Inggih kula pundi wonten mestaka dadosaken jejimat. Iya. Anak Prabu, iki kados pundi Paman Durna? menika Warasembadra ketinggal pasuryanipun menika suntut. Inggih. Tapi kula aturi ndangu menapa Warasembadra menika luwe napa das pundi? Kok pasuryanipun suntut? Menawi ta Warasembadra menika luwe menika nggih sampun jamak limrahipun pasuryanipun suntut. Liyer menika. Liyer menika kados pundi? Nggihipun nggih wadaran kok kemrucuk ngoten. Menawi
Dimas Hakim mlayu-mlayu napa Dimas? Ngaturaken kedrawasan Ko Prabu. Patih Rahadi Muka wau ngajeng kula saged tunggul olah kridaning payudan. Njur kepiye? Wusana piyambakipun rumaos kelindih yudanipun Ko Prabu. Piyambakipun ginakaken siung dipun tamaken dhateng ing rayi wonten ing talingan. Raosipun kados mawa bathok. Nyemanggaken Ko Prabu. Wis keparat ora patut setan alasan. Ayo idah-idah ning wong sabrak. Dimas Tyagi mundur. Coba tak perpekane Rahadi Muka. Kowe kerengan nyokot marang Dimas Tyagi. Iya. Kowe aja pamer kadigdayan, aja adol gedung ana negara ing Gorowati. Musuhmu dudu Dimas Tyagi. Nanging musuhmu Baladewa. Ngerti? Wong kakek setan pangawak menungso. Gelem bali ana negara timbul tanan ora penyakit iki. Aku gelem bali ana negara ing timbul taunan nang yen to aku wis bisa boyong para Sembadra. Kepiye? Lambemu muni kepiye? Kowe kena boyong para Sembadra nanging yen to Baladewa wis dadi bangke. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon bisa rajang-rajane golo raimu penyakit. Senajan to Baladewa kaya mengkono nanging aku ora bakal mundur cengkang. Yen aku durung bisa boyong para Sembadra lambemu penyakit.
setan alasan Druhun Demomono edah-edahne wong sabrang penyakit aku kowe kerengan karo Baladan nyokot Auntung sing tok tamani Baladan lamun iki mau sing tok tamani sung kencana para kawula kala negara Ndrawati apa ora lasah babatan pacing setan ora gelem bali ana negara timbul tan kelakon gladang negara Droni iki Baladewa mundur malah ngatos senjata Nenggala. Ingkang mongko senjata Nenggala kuwi pangwasane ngegilani. Apa dikira aku ora duwe godo? Oh, yen kowe nggawa senjata Nenggala, aku tak nggawa godo kencana. Ayo Baladewa. Yen perlu aja mung Baladewa kang maju. Wong Sandorati bareng ngomoro kowe mengko tak tibani godhog ora rajur padamu Aja tak adang-adangi Yayi. Aku bakal tanding dosa karo setan alasan Rahadimuka. Ampun ngantos dipun alang-alangi sinuwun. Kula badhe nglajengaken anggen kula Bandayuda. Niwang sukmana kang lumehung bamna langgeng sinunggih datan awrat. Koko Prabu, kepiye Yayi? Koko Prabu kula aturi mendha ingkang dados dukanipun. Patih Rahadimuka lerena anggonmu Bandayuda. Koko Prabu senajan to saged ngendhih kridanipun Rahadimuka nanging boten saged minangkani panuwunipun. Diajeng Wara Sembadra tangeh lamun yen to Bulisra saged dhaup kalian Wara Sembadra. Rahadimuka bisa unggul juritip mungsuh karo Koko Prabu Baladewa neng yen ora bisa minangkani panuni Yayi Wara Sembadra tangeh lamun bisa mboyong Wara Sembadra. Njur panune apa Yayi? Panyunipun Yayi Wara Sembadra Sekar Pancasari. Patih Rahadimuka saged minangkani panyunipun diajeng Wara Sembadra menapa mboten? Panyunipun kados pundi sinuwun?
panyuwunipun Dyading Mara Sembadra menika Sekar Pancasari. Menawi mekaten badhe kula sagahi senajan kula piyambak dereng mangertos Sekar Pancasari menika menapa mangke kula badhe matur kalian sesembahan kula Prabu Dasawasesa prayoga. Namung kemawon kula nyuwun ing samudra bangsawi awit sawetawis kula damel rame wonten negari ing Durati. Kepareng kula badhe gumingsir, badhe ngupaya Sekar Pancasari nderekaken ngatos-atos Rekyana Patih Rahadimuka. Lan Ka Prabu semanten ugi nderekaken ngatos-atos anggenipun ngupaya Sekar Pancasari. Pamujimu Yai kang tak jaluk. Pamandura. Kula nggih. Samenika Dyading Mara Sembadra. Menika kersa dipun dhaup kalan si Bulesrama. Nggih, nggih. Nanging Bulesra kedah cundhuk Sekar Pancasari. Nggih, pancen aturipun Wara Sembadra. Rekala dipun tarosih mekaten Kanda Prabu. Lajeng Sekar Pancasari menika kembang umum menapa menika kanugrahan. Yen saking pangertos kula menika terang yen kanugrahan. Yen to menika kanugrahan Pamandur. Kula kinten tangeh lamun yen to para Kurawa menika kiyat priatos sanesipun Pamandurna. Mila Paman. Pamandurna ampun ngantos ajrih ing kangelan. Pamandurna kedah kiyat priatos ngupaya Sekar Pancasari. Oh, nggih, nggih, nggih. Menawi mangkaten kersanipun anak Prabu Baladewa kula kanthi derek-derek. Namung kemawon kula nyuwun kanthi anggen kula ngupaya Sekar Pancasari. Nyemagaken. Oh, nggih, menawi mangkaten kula nyuwun kanthi dijuni lan kula badhe nyuwun pamit badhe ngupaya Sekar Pancasari. Kula mboten badhe wangsul wonten negari ing Dwarawati menawi kula mboten saged meta Sekar Pancasari. Nggih. Ndherekaken katos-atos. Nggih, nggih, anak Prabu nggih.
jaring latri Cinandari sang atrasta jumena kapisanan mangaling ngono patiniri sang Estitama Dijuni kula Kakang Durna niki badhe nglamar Wara Sembadra. nggih Nanging wonten pitumbasanipun. lho la pitumbasanipun menapa Kakang Menika Wara Sembadra purun dipun dhap kalian Bule Srawa. nggih Anengung nganu ananging temanten kakung kudu cunduk Sekar Pancasari. oh Bule Srawa kudu cunduk Sekar Pancasari Nggih, nggih. lajeng Sekar Pancasari menika kembang umum menapa menika kalebet kanugrahan Yen saking panginten kula menika teranggen kanugrahan. lajeng jaranipun terus pundi Samenika kula kalian dijune ampun ngantos ajrih ingkang elan. Ngupaya Sekar Pancasari wonten pundi dumunungipun Sekar Pancasari menika wau. oh nggih nggih mun mekaten kersanipun Kakang Durna nggih kula kantun nderek monggo badhe tindak dhateng pundi Pun sak laku jantra kula mangtutke. oh nggih monggo kula dereke Sritinon langening ramiat busana maneka warna renggeng kencana rekna bandera layu
sing maruta Cerno kumarane ing wiyat mangkian serusu kumlebete ngedrojo Prasto kayu kang kaprapal puspita anjreng bumi ron mawur katyuping angin Purna payutan negara ing Durawati. Rekala semanten Regana Patih Rahadimuka ingkang Bandayuda mengsah kelan Purwadya Balanegara ing Durawati. Rekala semanten Raden Setyaking pelajar kapiyandhen. Wusana Prabu Baladewa ingkang tinanggenah majeng ing payudan. Ning rekala semanten dipun perpeki kalian nata ing Durawati wusana den ngendikane marang sinuwun ing Durawati Sasintena ingkang saged cundhuk Sekar Pancasari minangka dados temanten kakung ingkang badhe den ladosi marang Dewi Parasembadra. Rekala semanten nuju Musaka Lima ingkang kandharaken Regana Patih Harya Sengkuni ingkang tinanggenah ngupaya Sekar Pancasari. Rekala semanten tindhahe nuju Musaka Lima nerjang tepasing wana dewasa Greting Ancala anut Bambing. Kabareng lemah miring geger mengger anggrah gugur. Senajan to ingkang nerjang mergi kang sempidatan keguh marang perkewuh kecantol ri bebrundutan datan ginawe rasa. Senajan to ing kono nerjang mergi kang sempidatan keguh marang perkewuh sakwusnya tumekeng puncaing bukir rinewos gumanti wengi kang dados oboring saksana kejaba mung kedaping lidah kelawan tatit setindak noleh sejangkah mangu. Genti kang menawa situ kang dados sinambeting cinarita lah punika warnanira hadeging negara ing timbul taunan. Prabu Dasawasesa kang siniwaka tinadhep ingkang ngerayi Prabu Sasra Ambara Twin Regyana Patih Kala Yaksa. Yen sinang saking Mandrawa siniwakanira Prabu Dasawasesa ketingal ngenyo memonceran.
Nalendra mbek maruta malaga donya lila ing brana sine gegenti kang winarasita kang dados sinambeting cinarita senajan to ing kono tunggal panggunge siji caritane awet ewuh yen to sinarengna la punika warnanira hadeking negara ing timbul taunan ing kono negara timbul taunan kakondhangake yen to negara gawat kang kaliwat-liwat wingit kepati-pati satru mara mati jalma mara keplayu ingkang kinarata ndaya wen-wen mabur ngungkuli kraton ing timbul taunan jungkel kapisanan tulak kami dara luntak ludira dumugi ning sirna margalayu senajan to mandrada samya manglung crak kang samya tumiyung kapraban dening pangwasaning praja mila rama kalkatarah para penjajah saking manca praja kang samundur gelanggang colong playu sangka dene kekuwataning para wadya bala negara ing timbul taunan kathah para ratu maharatu raja maharaja kang samya teluk wonten ngarsane Nalindra Gung Binathara ing saben antala warsa ngaturaken pundhutaning Ratu Peni Raja Peni guru bakal guru dadi tumraping tata gelar ngaturaken pisungsum menggeng batus kayuyun marang poyanging kautaman ucaping Nalindra Gung Binathara pinunggel semanten candring kraton ing timbul tanung sinten to kang tinangkil dampar kencana werdining nama kekasih dosa namaning ratu ingkang sinuwun wenang den ucapna jejuluk Prabu